ulang tahun pernikahan beliaunya Bapak Siswanto sekalian Ibu ingkang kaping 36. Nggih. Dipun suwun ngersanipun Gusti Kang Maha Welas Maha Wasih. Mugi nggenipun bebrayan Bapak Haji Siswanto sekalian Ibu pinaringana keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Matur nuwun. Bawa sing apik. Kunjuk ngersaning Pak Siswanto tuwin Ibu diaturke. Ya, pelok Mbak, pelok. Wis maturke lagu apa? Setya tuhu kemawon. Nggih, mboten napa-napa. Kula salin kalian jenengan pareng. Oh, pareng. Mergo danyang cikal bakal kene iki gawat nek ora salim sik engko. Nyuwun sewu nggih, Bapak nggih. Nggih. Bapak napa Rama? Mas. Bapak iki wis tuwek lho. Mas. Masu niku wae nggih. Masu wis ngono ora apa-apa. Masku Mambang. Wah iya nen meh. Jenengan wong tesih piyambakan nggih. Nggih. Pak pek mantu gelem ora? Kalih. Ya karo anakku otomatis apa karo aku. Iki piye? Kula kinten nek ndak kaya ngapa wong sing ora seneng karo aku cangkeme kaya ngapa. Ha iya. Monggo. Ya ngapa tak? Nyuwun ting-tingane Bapak Mardi Galwaka. Oh, Mas. Oh, Mas, aja bapak. Master. Oh iya. Ya ngapa? Dadaran cara Pak Sun ki ora ning sing ora dadi iki ora ning kabeh dadi lalah kok nemu bocah sitok itu ya ning kula niki dapi-dapi tenan. Oh iya, kerep kesurupan. Nanong bejane sing duwe bojo somben tenan. Suarane becik, rupane ayu, kayane bocah iki mau ora duwe nesu. Nggih, saestu lek niku. Lah iya. Ambak wong ora duwe nesu iki nganyelke lho, wong ora duwe nesu iki. Ayo coba. Nenenung. Menika saking Mas Budi Komar ngersakaken inggih menika langgamipun Sri Huning Pak Riyanto Kas FC nggih nyuwun podang kuning tan kantun panjenenganipun dulur kula lanang. Assalamualaikum, kula Bagus saking Pule Kandat Kediri, penggemar jenengan sering ningali jenengan saking live YouTube nggih. Matur nuwun Mas. Nggih. Dipun lajengaken, Nduk. Ya mangga. Yen cedak tansah mulat
nenoyeng Sida asih pindha mimi lan min tuno ayo bareng kang mas hanetepi wajib sito asih elok hebat dipun aturaken kunjuk Bapak Haji Siswanto lajeng mangke dipun aturaken langgamipun menika irama sak lembar dipun rangkepaken mangke dipun bablasaken monggo sing baku irama sragenan nderek kemawon purun kadang-kadang pengrawit. Oh iya monggo niki saderepun nembang kula ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat khususipun ingkang sami rawuh wonten dalu menika mugi-mugi ingkang sami rawuh kula dongaaken tansah pinaringan kawilujengan kawidadanan karaharyan kecukupan sandang panganan papan pinaringan rezeki ingkang kathah berkah barokah tabungane kathah kena kanggo bangun omah kena kanggo ragat anak sekolah kena kanggo munggah kaji menyang Mekah yen turah kena kanggo tumbas sawah amin Allahumma sampun. Iki wong bubak kawah apa-apa iki. Ngayem. Monggo, ya. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki andika pangayomanku lair batenku wis nyata Mone kurang-reno tondo yekti kasaksane rika Lelagon menika karyanipun sinten tajeng? Dalem Lelagon menika karyanipun sinten? Karya. Nggih, utawi ingkang damel menika sinten? Ngripta niku sinten? Oh Kinarto Sabdo. Lho. Kuwi mau ana sing ngandani apa ora? Niku. Oh, ning sing ngandani. Ayo. Mboten napa-napa Kinarto Sabdo mugi-mugi kemawon arwah beliau Kinarto Sabdo pinaringono lepas parane jembar kubure diaku umat kelawan rasule. Ayo. Amin.
pun ninggali lagu pirang-pirang tumraping anak putu kena kanggo nyambut gawe kula panjenengan sami, Mbak. Iya. Nggih. Mangga, iya. Maria Mugi entuk berkah ing widi ati komong tansah limpah banyu Mas setnya kula panasang lem-lemi aku kesetyo satu weti nganti saiki mugi entuk berkah ing widi ati komong tansah limpah banyu setnya kula tansah matur sembah nuwun Nduk Nanda